samar pamoring sukma sinukmaya winah yang sepi sumimpun baleng ing kalebu pambukaning warana Parlan saking liap layaping aluyung pindha pesating suparna Ilahi kena mastu Purnomo Sidam Ardu syarat meninjebang jagat karana sirang tondo wisisa ing bisana sana sinambung langen lopo maksi lestantun lampaing budi jinantur tutur tetela tinulat ladi ing paradewini sudha trahingkang dinama dama winur sita ngupaya paraming niskara gyat ming jaman Purwa pinaredi tameng lata mangkih tekapasana ing kupita ngayun pralambang matumpa tumpa marama panggung sang Marawengkata suwuh tata pitana rahayu kang tinemu Bismillah murwani kondo Santi miwiti pagelaran wayang kulit wayang pasemon wajibe sembahyang Purwa kang tegese kawitan nonton wayang Purwa pindhane jalma ingkang angelo kaca dadi kawitaning carita lajaring jagat bawana wong becik mesti bakal ketitik wong ala mesti bakal ketara sapa nandur bakal ngunduh sapa gawe bakal nganggo sapa salah kudune seleh mulat sarira ing rasa wani weruh ing diri kanthi kanca begalaning pribadi kelire ginelar pindhane jagat ginelar warnane seta mapan gumlaring jagat netepi suci datan kalepetaning dosa sawiji-wiji anane jagat bubrah angkane mung saka pakaretine jalma ingkang nerjang sarak nyinggiri marang bebener tebok pindhane tanceping bumi Pratiwi blencong pajar pindhane Surya Candra kelawan Kartika gedhog keprak irama keteging jejantung surak rame ngeling gendhing pathet tetiga nem sanga dalah menyura miwiti nengai tuwin mungkasi gumelaring gesang sujatine gesang bungah gumanti susah iku gumanti marang bungah gending sumanding dadya pangeling-eling sinden samya lagun ing kono yektine muhung asung pasemon kridaning dalang murba carita kesengsem wedaring nala labet gumelaring pakeliran sedinten sedalu kang ala sing kirana kang becik ugrana ing kono wayang Purwa dadya tontonan angemu surasa tuntunan mawa tatanan bisa kanggo titenan Purwaning kandha ratri mangke nagri pundi kang kaeka adidasa Purwa basa ika marang sawiji adi kang tegese linuwih dasa wilangan 10 Purwa iku teges kawitan ngupaya praja 1000 panentuk sadasa 100 datan ngaturaken 3 sanadyan kathah titah ingkang sinangga Pertiwi kasongsonganing akasa kabeh arga kaidaran samudra turata kathah kang sami anggana raras nanging rupakane tan kadi sajuga deging praja ing nagri Ngastina Gajahhoya liman benawi nenggih kedaton ing Kuru Janggala
Panjang kunjung pasir pamukir loh Jinawi gemah ripah Karta Raharja. Apa ta iku werdine? Panjang tegese dawa, punjung kang tegese dhuwur. Ing nagri Ngastina ingkang dawa iki dawa pocapane ingkang dhuwur nyata luhur wibawane dumadi saka mahewu-hewu ulu bebanjaran. Pasir pamukir pasir tegese samudra wukir gunung aldaka rakiting praja kala mujangga. Ngananake pasabenan ngiringake pategalan ngungkurke gunung alas tutupan ngayunake bandaran tegese pelabuhan segara gedhe. Loh Jinawi, apa to tegese loh Jinawi? Loh tulus kang tinandur kabeh dadi mapan siti ingkang sugih sumber toya kelawan sungapan. Wiji ingkang tumiba ing siti bisa tuwuh ijo gegodhongane ambyek wae ngemomoi. Mahanani marang para naraka resma ingkang anglur seluk ulu wetu pala wija, pala kapendhem, pala kesampar, pala gumantung tuwin tanduran wali. Murang wastra buga Jinawi kang werdine payu kang sinati murah kang tinumbas. Gemah turut rimpah candrane gemah kathahing para kawula kang samya sambung dedagangan ora ngamungake dagang cilik ana ing desa ngadesa nanging lumintir prapting sajawining warangkah suraya ratri kadilining tirta Jalantara datan kendhat ripah katandha wewangunan ingkang dumunung aning padukuhan punapi dening Kitha Ageng Kutagara. Pepet adu cuket tepung taritis papan wiara dinul katingal rumpak yen to sinawang saking mandra kawistara dene Raja Jel uyel-uyelan pepet adu cuket tepung taritis sambung blandare tunggal talangi. Karta Myang Raharja kinarya sampurnaning panyandra potek Karta lan Raharja. Sepi lakuning Durjana judi candrane sok liring raja kaya kuda maesa lembu menda kambangan ayam sapanunggalane wanci sang aglaring pangon wanci rati wangsul kandangi Dewi Sawangan semono datanana kang aluk kelangan Raharja kathahing para kawula kang samya sumuyut para naranata datan sarana ginebak Pancakara saben warsasa bulebeti mah glondhong pangareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi lan widuri. Pinunggel wibawaning praja nagri Ngastina tata kalenggah Nyakrawati Baudendra wis ana pilah-pilahane dewi-dewi Pandhita Kyai Begawan Peparap Narendra Ratu Jejuluk lah menika to wong agung jejuluk Sri Prabu Duryudana Suyudana Purupati Dastara Tatmaja ya Sang Prabu Tri Pamangsa Narendra Berebandha Bandhu Sentana nampi rawuhnya para sepuh Indya Mantri Muka Pangarsa Rekyana Patih Harya Sangkuni Jambul Wanen Ngapuran Cangastanira awit bawet pangolahing pemerintahan menggeraken lenggahnya nuju Ngastina Dahyang Durna datan kantun Pripian Dalem Bupati Ngawangga Sang Adipati Karna ingkang rayi Karata Marming Tirta Tinalang Pepak Andarwadya Penewu Bekel Demang Lurah Tamtama ngangseki kanca maju sang Notwit sabdayu kanca jajari saksek mung cara jlegur ayo kanca maju kanca jajari sang nata sabdayu jajari maju kanca dodok saksek yo kanca maju kanca ndodhok kanca jajare ngangsek saksek
Astina Prabu Duryudana nuju Ari Raspati Meyasine waka Bapak kang wadya bala nganti pindha jalane dipasang sang nata tejanya ngenuwung madangi pasewakan tu putra Dastarastra Sagung wadya samya amari gelu muka lir kanjeming siti Seritinon ing pasewakan busana maneka warna Sebak puspiteng udyana miyang panjara sarwa rukma renggeng manik nara wata Obro prabanyo sumiret kenyaring tejo laliwaran lir kilat sisiring dadet wimbu kandha amrih
katyubeng maruta mantu separan ngambar kungas leng-leng ketining kang awan sapa nekang astina sewatara tekeng Tegal Kuru Narya Sireng Parasurama miyangkan Wajanaka tulur narada kapangkya Tegal lure melu karya Sang Bupati Astungkara jagat manik raja dewaku Paman buya dados galih pekenira manira piji ingsun mundhut priksa warataning praja nagri Ngastina Paman kepatihan ayu sangga runggih paduka caos palapuran Paman Patih Harya Sangkuni Lana namit pasang kaliman tabik sinabekna ing ladone dumawahing tawang tuwan kawula nukna ninggi anak Prabu saderengipun ingkang bapa nampi dawuh timbalan paduka sang ngapekik ing jawi gadhahi raos ingkang kumalap kadya kapuk salomba tinandur ngalun-alun kanthi uping maruta mandra kumitir kumejot kacarup awara maras sareng nampi dawuh timbalan paduka anggir anak Prabu Pajara tumrawangan kadhe lumampah wanci panglong papak obara sewu anak Prabu kasuduk sumangga jaja katiga sumangga jangga ingkang bapa amung badhe caos palapuran punapi wentenipun kok nggir awit wiba dalem anak Prabu kasembuh pengayomaning Hyang Manon widodo sangya para kawula saindenging praja nagri Ngastina datan wentes tunggal kewala ingkang merong kampuh jinggo sedaya wau katitik pisowan nageng rikaludhangan ari samangki sedaya para nayakaning praja asok bulu bekti kunjuk ngandhap pepodo paduka anak Prabu kula nukna ninggi nggih syukur bejo sewu Paman merajih nalika lampun para kawula Ngastina sagah kinarya ruwang ngejum kumbala ruwet kula ninggi kasigisaken paduka lenggah Paman Trigongso sembah nuwun anak Prabu Rama Penemban Durna
sewu dosa diagung pangangsama randhat anggen kula ngacarani sarawu paduka Kanjeng Rama Madurna. Dika pinangka suling sudarama tetepa pinangka kalih damaring praja nagri Ngastina. Ingkang putra nyaosaken pambagya wilujeng Paman Durna. Lole. Wanda blekuduk manyar-manyar selikur dina lupus walung gembol manyar-manyar. Awas dadi wana-wana dadi alas prit gantil buntute omah joglo klonak naninggi nger. Ngetingalaken bila anak Prabu Duryudana menika sungkem sanget dhateng ingkang bapa saka lima. Pantes pinangka tuladha Sangya Putra Mayah hanggenya hanggunggung dhateng ingkang bapa saka lima kanthi mundhuk-mundhuk ngaturaken pambagya wilujeng. Oh, nggih. Awit pamuju anggen anak Prabu Duryudana widodha lampah kula. Persasat kula jangkak praptos pisan dumugi ing parepatan samangke ingkang bapa nyaosaken pambagya wilujeng sarta ingkang bapa nyaosaken lumuntur ing bapa pangestu kunjuk ngandhap padha anak Prabu kula niki. Karya Bombong raos sing manah kula melawan rah daging kayuwanan sing pangestu Handika Rama Kyai Durna. Oh mila ngaten niki. Sekecaken paduka lenggah Rama Kyai Durna. Sampun mboten kirang sedaya menapa. Mbah nuwun. Kokadipati Basukarna nyaosaken pambagya wilujeng sarawuh paduka pinangka cagak sarta cluwak ing peperintah nagri Ngastina. Lestantuning asta dasat kula Kokadipati Basukarna. Jagat pangestu wayah betul jagat kula Yai. Upami Yai Prabu Jaka Pitana kaleres kadang kula kapenah weredra. Mongko sih kadhareman paduka Yai kula cancang pucang mestaka saengga jimat paribeh. Sawangsulipun pami Yai Prabu Duryudana kaleres kadang kula kapenah muda taruna. Mila pangestu dalem Yai kula tampi tangan kula kalih putel kenjojo dumawah sami-sami. Sepi-sepen saking guru-guru pangerencana piswanipun ingkang Ngaraka sembah sungkem katur Yai. Dosa menapa ing kepadhi kula sandhang ben namung dumawah sami-sami. Sekecaken paduka lenggah sembah nuwun kados boten kirang setunggal punapa Yai kadang kula Yai. Katahipun Kakang Dimas Tirta tilang padha sekecaken ngadhep ayo sembah beti kunjuk sandhaping padha mawantu-wantu. Koko Prabu Jimat kula donya prapta ing dalan karya Bombong rasane kadang werda katahipun Kakang Dimas Kartomarmo. Ayo nuli satata lenggah aso napas asat riwi Paman. Parepatan disamangki boten wonten sanes kula ngrawuhaken sedaya para sepuh Ngastina. Awit brebeg karnanipun nata Ngastina inggih ingkang putra Duryudana. Lajeng kepareng anak Prabu babaring Sabdatama ingkang bapa dalah sedaya para sepuh nedya nganglungaken jangga nilingaken karna. Wigatos ingkang kados pundi anak Prabu? Boten wonten sanes mbok bakul sinambi wara ingkang samya ngandharaken Jawata wekdal mangke sampun nedya nurunaken kanugrahan wujud wahyu Makutha Rama. Paman sedaya samya ngandharaken yen to wahyu kasebat wahyu ingkang murakabi kagem negari pundi ingkang kasinungan wahyu Makutha Rama sayekti bakal dumadi negara ingkang ayem tata titi tentrem mongko nuruhake trah tumrahing Narendra Agung Binathara. Paman anyarengi surak rame warta ingkang binandung ing karana bab ngenging wahyu Makutha Rama jebul wonten tebih iringing nagri Ngastina wonten ing ngarga Kutha Runggu Kyai Tiban ingkang kulit Kajuna priya Paman. Kathah para ratu lan para sadra nglebur tapasma dhateng Sang Wiku Kyai Tiban wonten ing pertapan Kutha Runggu. Paman, mbok menawi menika
badhe ngendhih wibawaning nata nagri Ngastina. Mongko pertapa tiban wonten ing kutha Runggu badhe kula sirnakaken mrih boten dados klilip tentre praja boten ngicalih wibawaning nata Ngastina. Paman Lengleng ramyang ingkang drolirwang candra katawengan sumuk ing tias katuritan limot kapyatan ning rujit reming driya manawu kekewunging iwang wisesa Ada anak Prabu kepareng ingkang bapa plasa jenar munjuk 1000 dosa tadah deduka nggih nggir nyemanggaken paman. Estunipun sedaya para sepuh menika sampun wonten garis-garisipun piyambak-piyambak. Menawi anak Prabu ndangu dhateng ingkang bapa kepatihan bab tumuruning wahyu punapi malih Brahmana ingkang malih tinggal nyuwun pangapunten menika senes ayahan kula leng sarehne rawuh wonten ngarasa paduka menika kakang saka lima monggo katuran anak Prabu menika tumunten pawan sabda dhateng kakang Pendhita Durna. Lah menawi wonten tamu saking mancanegari ingkang nedya sambung dedagangan tuwin mangun kekadangan kang supeket dhateng Praja Ngastina tertamtu ingkang bapa ingkang munjuk ngarasan anak Prabu. Kadosipun kakang Penemban Durna boten badhe kiranging kawicaksanan ing pangring punapa kewala langkung-langkung bab tumuruning wahyu. Menika pamanggih kula nggih. Nggih, sembah nuwun. Rama Penemban Durna kados pundi? Pratapa ing kutha Runggu Sarata kabar pinendhung ing karana bab wahyu Makutha Rama. Oh, urut-urut nggih, urut niki. Mboten badhe kula selaki pancen menika kewajibanipun Pendhita Durna ngaten. Anak Prabu ngendikaken wahyu Makutha Rama. Lah anak Prabu menika kepengin badhe ngudi wahyu Makutha Rama punapi mboten. Menika undraning perkawis namung wonten ngriki menika. Menawi anak Prabu menika badhe ngudi wahyu ingkang brebeg jagat menika sedaya uninga tumuruning wahyu Makutha Rama. Sapa-sapa sing kedunungan wahyu mongko bakal duweni negara sing ayem-ayem tata titi trentem. Tentrem. Menika tanggel jawabipun ingkang Bapak saka 5. Pitumbasaning wahyu. Lah mangke badhe kula catetaken. Awit nggayuh wahyu menika sarananipun maneka warna. Mboten kenging kirang tunggal kewala mboten kenging. Ning nek cara kula ingkang nami wahyu menika ginanipun menapa? Gek kasunyatane anak-anak Ngastina menika panjenengan mong gek lakon apa gek dina apa rebutan wahyu karo wong kana-kana kok ketemu wong Ngastina ki wahyu apa? Wahyu ki aja meneh kok katrem nang Kurawa. Mampir mawon ketoke dereng nate. Lah wonten niku menika. Kula tak matur kalih dicuni, Dipate. Kula Kakang Durna. Sing biasane oleh wahyu menika sinten? Nggih putra-putra sampeyan lare-lare Pandhawa. Lah. Amargi Pandhawa menika kalih Bapak Guru menika tuhu, ngeten.
Kon tang yesuk kon budal gasik. Ora kok mlete teko mleto, ngeri-ngeri. Lah nek Kurawa kon mangkat ora nyang. Ora dijaki mrina. Lah niki Kurawa. Iki. Nek wong urip kok dadak golek wahyu niku napa? Wong urip ku sing goleki rak mung cukuping kabutuhan turaing bondo donya. Syukur bage sengkake ngaluhur sak dhuwure bocah-bocah tegese duweni derajat pangkat lan palungguhan. Yen kabeh wis kecekel age anak Prabu Duryudana ki kurangi apa? Nuwun pangapunten nggih. Angger Prabu Jaka Pitana menika ratu sak jagat tanpa timbang, sak prawalu bumi menika jembare tebane negara Ngastina. Bandane matikel timbun ora bakal rampung kanggo 7 turunan. Nika Ratu Ngastina Angger Prabu Jaka Pitana. Mila pancen leres. Kok dadak golek wahyu kagem napa? Krek wong golek wahyu menika saranane rak kados ingkang sampun-sampun mlebu ana ing alas tutupan, kungkum ana ing blombang sing jurang curi. Apa meneh tapa ngrame turut desa jajah desa milangkori. Njur ratu gedhe kok golek wahyu niku cara hitungane wong bakul niku tiba tuna napa tiba bathik. Lah mila kula matur dhateng anak Prabu. Angger Prabu Jaka Pitana kepengin nggayuh wahyu makutha punapi mboten. Ngaten. Paman menawi kula kalampah pikantuk wahyu makutha Rama. Punapa estu tedhak turun kula benjang badhe trah tumrah menika murupa wasisa dhateng nagri adil para marta dadi ratu agung jagat. Nggih mbok menawi kados mekaten jangkaning dewa tur wahyu menika nggih pirang-pirang nggih. Wahyu toh jali Janaka, enten wahyu Senopati, wahyu Cakraning Rat sak piturute panci dereng nate demak wonten negari Ngastina. Nanging menawi bab setunggal menika wahyu makutha Rama saking panginten kula menawi Angger Prabu menika pitados dhateng ing Bapa Saka Lima mboten badhe nguciwani. Wahyu badhe kanten wonten negeri Ngastina mangkih putra Mayah Paduking badhe ngasta bat pusaraning adil ratu kinacek samining Narendra ratu ingkang sinungkeman sinudan para raja sak jagat raya menika pamatur kula anak Prabu. Sidhem jroning pasowanan wadyagung tanpa sabawa kapraban Sri Narendra Tama mangun kaunangan lera wuwusing tuka cipta perebuti mandana raras Eca Denurambal Wacana dereng purna kandhek Tripandurat Triwilangan telu Pandurat kedheping netra tigang kedhep pandatan kawijil pangudas marani Ndra Ngagung dados daya para sepuh kang miyos dinanggil katemben eca rebat biyada Dahyang Durna dalah Rekanapati Harya Sangkuni kusap parpatan kesaru geger njaba piyak ngarsa tangkep urip wis mancat poncane tinglongok talun daganing sitinggil negeri Ngastina Praptanyaya rawuh hera prataping talakandra ing rupepeh karya kaget kesamuyat aku sing teka putu aku sing teka putu.
marang ingkang sekar kadung yang suri kadung rarengganing taman sari Bremara brengeng pindha puji suci mangsah santi jaya mulya yakti boten badhe kesamaran jejimat kula Kanjeng Eyang Talkandra ingkang rawuh duh Eyang sembah bekti ingkang wayah ngestina kunjuk Kanjeng Eyang Matmur Siwara Bisma jagat wasisaning Nyobatara Rahayu kang pinanggih wuri gawe bombong rasaku Putu Prabu Jaka Pitana ngaturake sembah bekti marang Mbahmu ing Talkandra pangestune wong tuwa kebat sira tampanana Suyudana saengga jimat melawan ora daging kayuwanan kaya mangkono ora ana wektu kang akeh mula wis cukup Suyudana wae sing ngaturake pambagya Patih Sengkuni Durna lan kabeh padha tinangkil cukup diwakili Suyudana wae kawula nek ninggih matur sembah nuwun penemban ya Sengkuni tak tampa para pitarunaning kalih paduka Kanjeng Eyang ing atase yang menika sesepuh kedungsang kastu rawuh wonten ing parepatan negeri Ngastina Risamangki dipun palih raos ing manah kula ing seperangan kula bombong sanget awit kabar kan sarawuh paduka Kanjeng Eyang Matmur Bisma ingkang sepalih malih kula raos iman yen to wigatos mbok inggih Kanjeng Eyang utusan santri menteri santriwan santriwati kenen matur pun api cekap dangulan nimbali tertamtu ingkang wayah ngestina ingkang badhe lumarap sowan wonten pertapan Talkandra ya matur nuwun nyata yen to sliramu banget nguwongke marang eyangmu kabeh mau buru cukup apa perlune ya nggih ora ana wektu sing akeh kaya ginelak lakuku tumuli prapta marang anak putu kabeh nggih mbok menawa wis krungu kareben luwih trawaca lan cetha yen durung tak paringi ngerti yen to mangsa iki Jawata bakal matedhake wahyu aran Wahyu Makutarama pawarta sing kaya ngono mau putu-putuku Kurawa apa wis padha mireng apa durung Kurupati kados pundi paman nyuwun pangapunten penemban sulih atur kepareng kula munjuk ya kepiye Sengkuni astanipun parepatan Risamangki boten wonten sanes ugi ngrembak babagan wahyu kasebat syukur bejo sewu sakwuse padha mangerteni pancen kepara nyata miturut wisik sing dak tampa ora suwe meneh wahyu bakal tumurun putu-putuku Kurawa kepingin nggayuh wahyu apa ora lah menika ingkang dereng pikantuk jawaban saking Nata Ageng lho kaya ngono Sengkuni kasinggihan penemban Jagadiwa Bathara Kurupati yadong dawuh Kanjeng Eyang tumrap rasamu dhewe minangka kowe iki jejoring pengayoman wong sing nyekel bawat pusaraning adil sing ora enteng sanggane sumampun ning pundhak kiwa lan tengenmu kuwi yen cara rasamu Ratu Agung Ngastina bakal nggayuh Wahyu Makutarama apa mboya nggih langkung win kula badhe nyuwun priksa dhateng Kanjeng Eyang awit katempen para sepuh
ugi rebat Biyada. Sing ngrebut Biyada sing padha bantan sapa aku tak krungu penemune wong Ngastina, Ngastina jaman saiki. Pun pangapunten. Amarga apa Ngastina saiki beda karo Ngastina jaman aku biyen. Mula wong tuwa kedarang-darang tekan kene dhewe. Jane aku ya arep ora rene. Aning piye wong butuh dadi ya. Terus aku gasik kae le teko. Merga Ngastina saiki wis beda karo Ngastina jaman nom-nomanku mbiyen. Ngastina jamane Bisma ya Dewa Brata kuwi mbiyen panggonane wong tata krama aja meneh kok ditembung jawabi. Age Sasmita ngono wae padha nglegewa. Oh iki ora bener, oh iki batal, oh iki karam, oh iki nerjang angger-angger. Wis padha ngerti. Mula anane negara mung kasirungan berkah luwih-luwih jaman kabuka dening yangmu. Begawan Palasara. Oh, Ngastina ki persasat kayangan. Ora ana Wada Winada, ora ana congkrah padu, sing ana mung ayom-ayem tata titi tentrem. Ning bareng saiki tak tingali. Kaya Rasranta rasane Bisma sing jatahe duweni negara Ngastina kuwi aku. Gelem dadi ratu Bisma kuwi sing dadi ratu selawase nang negara Ngastina, ngerti? Kok kuciwa banget aku karo bocah-bocah Ngastina sing saiki padha ngatur kahananing praja. Malima wis ngedeng tanpa aling-aling wiwit saka madat-madon, minum, main, maling, korupsi. Kabeh dilakoni negara Ngastina. Mula bab Wahyu Makutha Rama, aku tak ngerti sapa sing bantahan mau. Kurupati kowe matur. Paman Patih ngendikaken bilih Wahyu menika ginanipun menapa. Tiyang gesang wonten alam donya sing digoleki cukuping pangan, sandang lan panguwasa. Luwih-luwih yen duweni derajat pangkat kaluwihan. Wahyu kuwi gunane gawe apa? Oh, lah dalah. Apa momonge Kurawa kaya ngono kowe Sengkuni? Bener kowe ndek penemu sing kaya ngono? Patih Sengkuni. Inggih menika nak saweg pamanggih. Wong penemu ki wong ngusul ki rak dienggo ya matur nuwun ora ya ora apa-apa. Nyuwun pangapunten. Nek cara pemanggih Sengkuni lah kok wong kok golek wahyu ki ge apa? Sengkuni ki selawase dadi wayang urung tau kok nampa wahyu nek ora dalange kucluk ora kelakon wahyu kok tiba nang Sengkuni. Ning nyatane napa? Kula tetep dadi patih, kula tetep kondang kuncara keturahan apa-apa ya patih Sengkuni. Oh kaya ngono kowe Sengkuni. Nggih menika pemanggih kula penemban layak Ngastina saiki beda swalike karo Ngastina jaman biyen. Jur saiki tak takon sing minangka dadi pendhitane. Durna lan kula wonten dawuh weng dipenemban Bab Wahyu Makutha Rama iki nek cara Durna kepiye menika penting sanget ngaten. Mara coba aku tak mundhut priksa karo kowe Pendhita Durna. Kados pundi penemban? Wahyu Makutha Rama ki leh mungun seki ketemu nggon ngendi? Wahyu menika tertamtu sampun menika nugraha. Iya. Makutha menika agemaning sirah tahi mestaka nggih ta nggih? Agemaning ratu menika rak Makutha ta nika? Iya, kurang luwih kaya ngono. Lah, Rama menika bapak Wahyu Makutha Rama menika wahyu ingkang mangke pulunging Jawata menika wujudipun iket. Lah iket menika kantun ajeng damel napa ginanipun. Ngeten? Lah nek wong ki senengane cok manggung, cok mayang, cok nabuh, sak ora-orane iki orjenan tunggal. MC campur sari bareng niku iket niku dipun damel blangkon. Nah menika tertamtu badhe berkahi ngeten. Lah menawi iket menika mangke badhe dipun ginakaken tiyang kakung ingkang jaran. Nah menika cekap namung kagem ikat jeplakan ngoten. Menika anggenipun badhe lincak-lincek nurangga menika tertamtu badhe luwes piyambak. Lah menawi iket menika badhe damel penglaris dagangan menika cekap dipun simpeni wonten ing lemari lajeng arta menika dipun buntel tertamtu badhe angklur-slur rejeki mati ketumpa.
Oh lah dalah. Ya layak yen tong negara Ngastina saiki wis ora kaya Ngastina jaman semono. Ya. Kurupati Jumadong dawuh Kanjeng Hyang. Wahyu Makutha Rama bareng karo Kyai Tiban ana ing pertapan Kutha Runggu. Nadyan to aku durung sambung durung tepung. Ning kowe lumarapo sowan ana ing pertapan Kutha Runggu. Kowe krungu kondange Kyai Tiban ana ing pertapan Kutha Runggu ereng-erenge Gunung Selagiri. Ih, brebeg talingan kula. Rasamu kepiye? Yen to menika mangkih mboten nyuwun palilah. Tertamtu badhe ngendhik wibawaning nata Ngastina. Brahmana Tiban wonten Kutha Runggu. Badhe kula sirnaken. Bok sirnakake. Nggih, endah-endah wong sing ora tanggap karo kersaning dewa. Ora ana wektu sing akeh anggonku tumeka ning papan kene. Wahyu Makutha Rama ki wahyu sing ora kabeh kanggone negara. Ngendi negara sing kedunungan Wahyu Makutha Rama bakal dadi negara sing kuncara hanjayeng bawana. Lan kowe mangerti yo, Kyai Tiban ning pertapan Kutha Runggu lengkeng Gunung Selagiri. Ya kuwi sing bakal nyeranani tumekaning wahyu. Kowe sawana ngambung dlamakane yen perlu kowe ngalap rida, didhawuhi apa wae kowe kudu sendika dawuh ngestu padha yen kowe pengen kedunungan Wahyu Makutha Rama Jodana. Segera mangrakit nawang sesangka macarana jagat kinarya momong Calatrika abet surya mulata ing samudra ngrong mulat samudra ngrong ing iring prajima arep didarature Bisma ya ngendikane mbahmu mangsa borong dadelan apike ora kaya mbiyen sak ora-orane mbok ya aja kaya sing saiki to nggih tontonen Kurupati tontonen kawulamu negara Ngastina sing wedok ora duwe wirang sing nom-noman lanang-anane mung padha ngeslot wae kaya ngono ki mbok ya sawangen. Aku kok prihatin, aku kok lara atine mergo aku ki sing duwe Ngastina kuwi mbiyen nggon aku. Tak pasrahke putuku tak kon do gawe mukti ora mung gawe terjang sarak nyingkiri bener. Yen kowe ndaraturi Bisma kowe mangkata sowan nang Kutha Runggu ngalap ridane Pendhita Tiban. Yen kowe suthik karo piwulang becik kowe wegah karo golek berkah. Sak budimu sak karepmu jer nyatane sing kuwasa ki kowe. Suwe-suwe nang kene ngopo bali wae. Ladalah. Yeng. Kelawanten dawuh anak Prabu saya bedhedhek rasane Duryudana paman. Ih kula ngertos sampun cekap. Wong anak Prabu menika gedhe pangewasane. Ampun lajeng anak Prabu nika konggih lan kalindhih kalian warta ingkang sakanan kiring paduka sing murbawase sapa-apa Ngastina nggih namung sampeyan dalem anak Prabu. Badhe kayuh wayu nggih monggo umpami mboten napa-napa. Sampeyan pun Ratu Agung, sampeyan pun ora kurang menapa-menapa dene kawula padha tumindak kaya ngapa rek wis do ngerti resikone dhewe-dhewe. Ngerti jurang arep dicemplung awis teko luweh kono nyatane sing dadi ratu rek sampeyan dalem anak Prabu Kurupati. Mila ngeten nggih. Koko Adipati Basukarna kados pundi? Koko Prabu
kepareng kula matur yen to klepat kula nyadong detuwa. Kados pundi? Sumpah prastya kula taun ana Windanana ingkang Raka Ngawangga menika sagah pinaka anu ing Praja Negari Ngastina. Yayi Prabu cekap lenggah sekeca wonten kraton pun pestaken. Wahyu Makutha Rama badhe kaboyong negeri Ngastina. Sarananipun kados pundi? Adipati Karna sing gayuh wahyune. Jagadiwa Bathara semanten tresna gemati paduka dhateng Kang Rayi Ngastina. Mila mekaten Yayi. Malah menika dinten kang prayogi kula nyuwun palilah para kadang sata Kurawa kalebet ugi para sepuh. Sareng jengkarang ngombyongi budal kula wonten ing Welagiri. Wonten pretapan Kutha Runggu meminta mbudi saron mrih tuwuning Wahyu Makutha Rama. Kula kinten kanthi sabyantuning para sepuh lan den ombyongi dening para kadang sata Kurawa. Mboten nama kaliyan to mboten wicalan dangu. Wahyu kaboyong mangke badhe kula pisungsemaken paduka Yayi Prabu Jokwitana. Namung ingkang Raka ngurmi lampah rangkumin badhe mundhut pamit dhateng ingkang Raka nimbok Ratu Surti kanthi nyemanggaken yen mekaten sembah kula gendheraken sekar paduka sembah nuwun suwangan Yayi Prabu. Paman kala wonten dawuh semanten tresnanipun Koko Adipati dhateng ingkang Rayi Kemputra kadangipun Taruna panjenenganipun inggih menika satunggaling kanugrahan yen to ngaten ingkang Bapa badhe nyuwun pamit medal Jawi Maranata dhateng barising para Kurawa kepareng badhe anuhoni dhateng panyuwunipun ingkang Raka Ngawangga kala mau. Kados sampun wonten dawuh malih. Rama Panembang. Kula wonten dawuh Prabu. Ampun paduka mentala ampun paduka tegaken. Mangsa bareng tumurun wahyu. Bapa Panembanduna. Kawula inggih tertamtu badhe kaboyong, tertamtu badhe sukses swasana menika. Sukses swasana menika anak Prabu. Nggih, nggih. Katahipun Kakang Yayi Karatomarmo Audun mangsa barang dijaga tentreming praja negara Ngastina aja nganti ana dom sumruping tirta pantor dawuh timbalan paduka nyadong tambahing sih pangestu aja kaya bocah cilik Karatomarmo Audun wow to usah titipurna sabdaning nata sabda Brahmana Raja sabda pangucap Brahmana Kyai Raja gedhe panguwasane sabdaning Narendra lan Brahmana tan ana bedane. Narendra pisan ngendika maratong sak negara pindhane mangsir kang tumuing dalan Sang Putih ora parung bebek natkul semanten wong agarsa kundur ngedaton kepapakpun abdilangen bedaya itu sinawang saking Mandurawa tindakira gegliongan kadihap sora mangico antah.
Thank you.